nenek no rasa ngidak-ngidak tangan. Kok tak salah-salah dong? Wedoknya kaya widok dari wai. Lah kok sing lanang kaya korset duit. Korset matamu. Jangan jaga, dicek tangan. Duh. Oh, tangan kita ya di sini. Terima kasih. Hei, aku wis oleh cinta plus 100.000. Cinta monyet. Thank you.
Iya, no, wong adewe rai meh podo, ge. Yo. Ringos podo. Ada beda. Apa, ge? Iki. Kok taruh meh dewe. So, gue ini kalau apa dinya? So, kek. Tapi adil luar biasa acara ini ditekani kau dinti dong. Iya. Kalau, eh, sing adewe ganong itu kau dinti dong. Nanti? Semarang. Kau Semarang? Ya, derek ganong. Orang-orang ganong, amen. Podo. Besok, acaranya anu. Anniversary HBC Bunda Brio Community nggih. Mantap acarane jan jos. Dongane nggih sampe. Yo entuke yo kene to. Wah. Jan. Gone golek nggon ya tepak gone ombo. Terus undangane saking pundi-pundi. Terus ngene iki Bunda Brio kudu dicontoh to. Iso apik guyub rukun sukses selalu pokoke. Nanggap wis ora grek tok sambuh nang. Sambuh lek engko dangdut barang kok bare iki kok. Penyanyine montok kok Brio. Gue kira lu sing montok wis nomor 1. Lah penyanyi sing jenenge jenenge tak iki mlaku mobil yo Brio. Pokoke sama inak. Kuwi ngono. Heh. Kuwi ngono lakune ngene iki aku ro nggih. Lah apa? Bokonge gedhi sisih. Lah bokok gedhi sisih mlaku. Ayo, guys semoga kagem HBC dadoso komunitas sing paling solid, solidaritas paling mantep. Terus
saged menjaga kok napa niku silaturahmi kali komunitas lain cocok ingke dihadiri saking diundangi ngundangi saking anu tim civic lho ngono kuwi dadi undanglah pengen ini berkumpul bersama ya. Menjadi lah sementing rukun rukun beda-beda nah. Tetap jadi satu ya ya sip cocok bos bosnya yang belangkonan belangkonan tok eh gue tak sabar gue balik nona ya iki lo mau ngarep main jadi omong gue tak sabar tak kayak mancing tapi duit gue balik nona ini nyawer apa utang aku lo kuih kuih lo otak-otak kan sabuy otak lo nge otak umumnya ini sangunnya ada duit gini isinya lah aku apa isinya mbakku belakangnya udah manis ya manis lah ini kayak apa aja karo dhewe we. Ayo nek gongleng. Yo. Thank you.
Thank you.
jaremu piye? Keterangane rene-rene gak kaya duwe bae opo? Abab tok. Lah. Lah kok penak men yo kowe salto kok ana teko kene to yo kok. Lho ngarep bayaran kok menak. Boleh iki informasine ora jelas iki. Kaplok iki, kaplok iki. Ah iki nek iki bocah iki ora sadar kaplok iki, Dek. Nek ajake omong emplit-emplit iki lambene jepot iki. Tanggapan bendina lambeku dawa. Memastikan gih, ngapo? Soalnya aku tengok kau tak injeng kok ceklane kertas, ora duit. Oh, jombe jatuh kau siji, heh? Siji. Ora apa pau? Neng aku tengok kau nih orang apa apa, kau tak gue balik mbak tenan. Heh, mbak, duit kau tak ada kowe. Ora lita aku mbak. Oh mbak, kau wajah mau tanya sama loh, wes jangan jarang ya. Eh, lo mes lo? Lo mbak sih mending. Pantes, pantes. Lah kowe dampen kacamatane no kaya kol pikep. Kawan mulai dong.